spesial bareng DR Putra Musik. Kisah iki lho Mas. Sing satenane nanging aku tresno yo mung kowe karo sok ati ra tenang mikir keselak oso tak awang-awang nek omah mikir ke lagi susah dilakoni sendiri tak akoni esok ku tekan mati. Sabar
Mas. Matur suwun Mas. Lah keringetem lho Mas. Heeh,